Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas kepanasan, udan ya udanan. Klempem leh jawab salam. Sedulur wonten ing mriki dusun Kalimaru. Ngerti kene? Lukas Kalimaru. Kula bali malih sebelah malih. Salam kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Miki digawa men ketok tanggapan muni yo. Sedakno miki. Kok iso salam itu wis selamat. Waalaikumsalam Mas Gareng. Telat ya. Salam ya sing kompak sing banter. Innallaha yuhibbul witrah. Mido paham ora? Kok iso bahasa Arab iki dieling-eling. Innallaha yuhibbul witrah kan mbayahi pirang-pirang. Gusti Allah ki demen seneng perkara sing ganjil. 1 3 5 7 lan sak piturute. Tak baleni maneh ben kompak sing bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kompak, bab digecek iki mesti kompak. Ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun-nuwun kala nuwun kasugengan karaharjan katentreman miwah kalujengan. Mugi tansah mbabat ing pangaripata-patu ngasanipun panjenenganipun para sedaya. Para alim, para ulama, para kiai, para haji mandhapipun para santri. Ingkang rinten lan dalu tata sumandhing kitab suci minangka dados kiblating manembah marang Ilahi Rabbi. Ingkang satu kula pundi-pundi sesabda pangatikanipun. Pini sepuh sesepuh aji sepuh priagung pangemban pangepating praja. Panjenenganipun Bapak Lurah, Ibu Lurah, Pak Kadus, Pak RT, Pak RW adalah seperangkat ingkang satu bagya mulya. Ugi wonten ing sedaya warga masyarakat dusun Lukas, Kelurahan Kalimaru, Kedung Jati, Grobogan. Ingkang pengugati saking dipun Bapak Turmudi dalah Ibu Rahmatun dalah Gotrah dalah Kelwangsa pramong tamu among karya sedaya para kadang-kadang sedaya ingkang kinasih. Ngaturaken wilujeng siang sing rawuh sugeng pinteraan kanthi mardikane penggalih. Sugeng pinanggih pahargyan rahina punika lumantar saking prakanca. Ugi ngaturaken sugeng pitepangan. Salam kenal untuk panjenengan semuanya. Para kanca para kadang siang punika anguri-nguri budaya Jawi lumantar campur sari ya religi. Ngono ya. Putu Pandhe. Ing sore nek bahasa Inggris speed of campur sari ingkang dipun bandhegani dipun Mas Danang bagian gong atom Guri. Ingkang mijil saking ladan wilayah Kelurahan Karanganyar, Karangrayung, Grobogan, Bersemi, Jawa Tengah, Indonesia. Derek kepareng siang mriku atur donga pangestu minangkani saking Dipri Kabukati lumantar Bapak Turmudi Sarimbit dalah keluarga. Wonten ing donga pangestu tasyakuran walimatul khitan ingkang dipun kitanaken ingkang dipun islamaken dipun Bagus Muhammad Zidni Tajus Syaraf angel men iki bahasa Arabe rada anu Muhammad Zidni Tajus Syaraf. Kowe iki ndak esjus iki saya eling-eling esjus bae iki lho kok iso tak lho tak. Nuwun tambeng donga pangestu ingkang dipun kitanaken ingkang dipun tetakaken ingkang dipun islamaken ing samangke mboten sampun akeh dewasa dadi putra ingkang saged migunani bangsa agami ugi samangke saged mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang kalih dados putra ingkang saleh. Amin amin ya rabbal alamin. Putu Pandhe nyampur sari ya religi siang mriku ngrawakaken Widawati setunggal kalih
3 sekawan. Sing loro kagem sanggul kaya piantun Solo. Sing loro meneh nganggo pakaian ya rada rapi. Meh persis kaya vokal Kadroh. Mila pakatan semangga setunggal, moga setunggal kepareng ngaturaken jumeneng lumantar Widowati ning tias Purwodadi bagian tengah cedhak sawah Juragan Brambang. Monggo katur jumeneng. Alhamdulillah Mas. Kudu sehat, kudu semangat. Heeh. Ki wulan besar ki agek tanggal piro? Tanggal piro Mas? Tanggal 14. Iki nek mbok colke iki kok ngono terus Mas. Sing penting tetep semangat. Oh iya Mas. Ekspresi gaya iki. Lah wong iki karo yo salaman Mas. Penting ra yo semangat. Seger kewarasan nggih Mas nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangkep sing nomor 2 Widowati bagian Kiduletan. Kidul ya nak koh kono nih nak koh nggonku dadine Loretan. Purwodadi bagian Loretan. Loretan kuwi ra entuk nak daerah dhewe. Paribasan ketan parti klopo ngalor ngetan sing penting tetep pinter. Manggo dek niki tak sampe-sampe sem aku ora betah ngono. Mangga. Alhamdulillah sehat Mas. Kapan nek rapi mau tak anteni. Kok tekok kuwi wae to Mas? Lho. Aku iki ngenteni sampean duduk lho Mas. Kesuwen. Kok kesuwen? Kamu enggak tahu tergandeng tahu kan? Enggak tahu. Tergandeng ngerti toh? Enggak. Tak ngoprok dhewe kok ya. Ngerti piye? Lah ya wong truk kowe gandengan masa kamu enggak sih? Sama siapa? Kayak bose barang kuwi jek senggel. Ngerodok perang ini. Setunggal kalih 3 nomor 3 ingkang angka 3 Widowati. Kula dereng tepang asmanipun menika Dik sinten asmanipun? Ya aja kaya ngono. Sinten? Oh, Yu sapa? Nggih, wonten Dik Zulia Rahma. Monggo Dik, iki anu sing kaya penyanyi Kadroh. Dari saya. J. Sinten namanya? Nama saya Bagus Raharjo. Alias Gareng PY. Nggih. Wes kok terusan nih lho Mas. Iki enak kok iso. Semangat ya. Penting sih semangat, rasa kendo. Jangan putus asa. Pantang menyerah. Apa kita kelentar-kelentur to Mas? Ket mau kelentar-kelentar. Piye yo. Iya. Piye yo. Nyanyi apa aku? Lah ya. Copot berarti. Copot. Lah, garing kok katokan. Kudune copot ya. Nggih, dicopot. Halah. Eling anake yo. Dolah kok mbut gawe mburi. Kok iso do karepe dhewe iki kok iso. Yo eling anake ndi aja. Garing kok katokan. Anake wis kerja. Iya. Sing penting tuku blendrat ning Surabaya. Adoh men. Tuan.
Lah teyang kok, Bos. Tuku blendrat ning pasar Jetis. Ora eneng jetis. Wedi ngono kuwi ya. Artine yo ngono kuwi. Apa? Kok gak ada artinya toh Mas? Angka sekawan Widawati katur jumeneng lumantar bendipun Dik Kiki Fadila monggo. Piye Mas? Iku dong keri kayakmu lho Mas. Aku kudu guyu pakaianmu. Gini kok iso? Terus kayak tante-tante. Aku kudu guyu rupamu Mas. Petak kerupuk ya gue Mas. Jok. Leza. Lah mau ra iso ngono to Madep ora, Mas? Jajal? Murah ayo. Jasda madhep rono. Piye Mas? Ukurane? Ukurannya kegedean iki. Lho kok iso iki piye to? Lah piye? Ya kudune ya digedhekno. Pangilah dong iki. Aku mas kondo to. Kondo apa to Mas? Gawa rupoh wae. Kuwi apik. Rukanya sapa? Nek ya sapi. Apa? Lah ya serah Mas. Aku tak nyanyi Mas Gadir no Mas, piye Mas? Aduh. Anu ngepasno. Oh, tak kadake. Ya. Muni ambuke nono ngono gage tak paprok. Heeh. Wis, gage. Matur nuwun para kadang para kanca sang mriki seneng guyung. Sing duwe kawasan sing duwe pribumi. Lumantar rental audio Kurnia Audio Sugeng Makarya. Para kanca lumantar video syuting Multiwan live streaming Multiwan Production video syuting Sugeng Siang Sugeng Midhangaken Putu Pandey Sepetong Campur Sari Melisi. Monggo para kanca para kadang kabuka lumantar Putu Pandey Campur Sari yo are liji monggo. Hey
atur pambuka prakanca satawis tunggal kalih 3 sekawan Idawati.